Gue mau budal jam piro? Ya aku poma jam 5 mas. Cedak ya wes aku ya takok tok. Tuban ya, Tuban. Sunan Gunung mas. Sunan Gunung ya Pak. Iya toh. Tapi kelahiran kono ya Pak ya, kelahiran kono. Lahir ning kono mas. Rumah sakit. Rumah sakit kono. Ibu isih, ibu. Ibu tak pateni mas. Kok nesu lho nyapa? Ora nesu piye? Wong kowe iki diseneni lah kono malah ngomong. Yo. Lah ono nesu. Nyanyi. Mayor mas. Iya Mas mayor. Mayor. Alif doma u, alif kasro i, alif fatka u i a. Iya bener. Berat ngaji.